metu, aku pokoke kudu metu. Ya wis ya metu lah gak jajal ora metu ae kok. Paman sak klorone. Ngomong sak karo. Wis ngomong. Wis ngomong jajari. Wis ngomong. Aku entuk dawuh saka Bapak Resi. Resi sapa? Resi ngono sing dase ditom kok sarimi mah. Resi sapa mong? Resi sapa? Iku jenenge Resi Darji. Darji dengkolem iku. Aku supaya ngupati kakangku banyak. Oh, jenenge Resi Demit Taunan. Kakangku banyak totro. Lha iku? Iya, kowe ning kene wisan gol. Cuk, iki ngene lho ceritane. Yo. Banyak totro iki wis dikongkon ngamandaka. Golek katentreman. Ya. Lah kowe metu engko, bocah goblok saiki metu. Yen ngono aku sing kleru kakang, aku tak mlebu meneh. Loh. Wis sama kene ae. Aku nek diamuk karo sutradarane. Ora. Iki lho tak omongi. Udah stres ora? Wis. Oke. Mumpung kowe tumeka ing papan kene. Lah, Adikku banyak labur. Lapor raimu. blabur. Banyak chat. Kakang Alah. Ora. Copak karena mlakaruan. Kok sing apik ngono lho, dadine iku kaya macem-macem tenanan ngono. Lambene malah maju, Bos. Kok paklem iso malah terus maju. Iso malah ngene. Kakang, Apa? satimbang aku nyepet-nyepeti kakang. Ya. Aku tak bunuh diri wae kakang. Bano mati langsung. Mati kabeh. Bunuh diri. Ketoprak yo ora anggota. Jangan mati. Mati to mati. Ketoke kan dhek wis kangen karo Cukur. Oh iya. Wis cancel. Ya ora men jagani nek menawa tukul tok sampean. Tukang gareng ini aku tak pateni kowe. Lho kok aja ruang sampe mbok pateni iki lho. Adikku, wong kuwi aja gampang nesu. Jarene kae nalikane kowe kandha kelawan aku, Kowe sik ngorong aku. Ngorong. kowe kandha karo aku jarene aku kon duweni sifat sabar. Mula kanthi kuwi adikku banyak blabur. Apa kakang? Kakang. Aja gampang nesu. Apa meneh kowe iki calon Nalendra, merga ing wektu dina iki kowe dadi pangeran. Aku mbok kandhakno dadi ratu. Wong dadi ketuae ketoprak ra dadi kok malah mbok dadi ratu. Jangkrik ngenyek kowe. Man, kowe rak banyak blabur. Ya. Jane kepethuk kakangmu iki kudune trung gendeng kok. Ngono. Bojo kakang banyak totro. Tung gendang. Teko teman kowe ninggalke asu. Adikku Piye kakang? banyak blabur. Iki tenanan serius. Yo serius. Iki ketoprak kowe do meneng. Yo serius, Bos, serius. Serius. Ing titi kala mangsa iki. Yo. Atek kowe ngiler. Hilang. Ora ono ketua kok inti mak telepon. Ketua kok cangkeme bocor. Wis tutup sis. Ketua kok cangkeme tetek. Apik kowe yo, Man. Wong aku merongos sing rapet. Tapi kan ora bocor yo, Man. Wis kowe sing ngomong, kowe Wis sing ngomong, ngomong. Man. Wis ngomong. Nek ngomong sing gagah, ngomong. orang kerik. Sikile begagah. Karo mlaku, kadang-kadang. Serius. Kakang. Wis sak ketara dina aku ngupati sliramu. Nanging Man. Iki ape nondi? Sing apik tengok-tengok ae. Tengok-tengok. acting. Oh, Acting. Action. Aja duding-duding mendong-mendong cokot ping 3. Yen ku Aja duding-duding. Sakarep. aku ngupati sliramu ning paribasan tung lun kidul atap keceken. Apa nek ora
coblos. Ngaleni. Munggah jureng medun jurung. Aku ora kajen. Munggah jureng medun. Meneng. Kakang. Abdiku sak loron lungguh Kang Prayoga. Aku iki urung abdiem. Urung ya? Urung, kowe iki tamu kok sing diomahke niki aku. Oh iya engko sik. Iki ketoprakan karo Sariman. Iki ana wedhus gibas iki lho. Wis kaya minyak jinggo. Kan minyak jinggo. Adikku banyak belabur. Ada apa sih? Ketoprak ono ada apa sih? Ragal padon. Kenapa kowe goleki aku? Mergo wektu dina iki aku ngayahi kewajiban. Kowe duwe Perintahe Hyang Resi, aku kudu nyamur laku dadi kamandaka. Ning kenapa kowe nganti ngoyak lawan aku? Aku ora babagan perkara resi. Nanging siji sing aku goleki perkarane. Perkarane apa? Aku telung dina urung mbok bayari. Ora ana ketoprak ngebok bayaran. Nek lari aku mulih engko piye? Sampeyan iki kegeden iki kok. Iki kegeden kok, Bos. Lho lah iki ucul kok, Man. Lah ora mbok kandhani yo. Bener no. Sing anu lho, Man. Ayo. Cok loro cok. Tak iketane. Bisa kaya kucing gelik. Aja ngrembug babakan bayaran. Lungguh. Iki lho korsine. Lho cakresok. Mergo kowe kelawan aku iki sayektine pangeran. Kowe nek ora mbok kebuk kaco lho. Nek kowe duwe anak rupane kaya wedhus bebas. Aja pikir, Sis. Pokoke aja pikir. Ya ana untunge duwe anak kaya iki. Kena mbok pakakno wedhus. Banyak labur. Kepiye Kakang? Kakang. Aku arep suwita ing kepatihan. Yo, Lho, kok mek gur yo? aku ora roh liyane. Aku arep suwita ning kepatihan mergo aku ki mang takon nglawan dulur-dulur kae jare nek arep suwita ning kepatihan aku kudu nemoni wong loro iki. Dadi kowe kudu nemoni wong loro iki. Iya. Kowe bakal lunga ning gone kepatihan. Iki wis kepatihan mbok kon Yo, lunga. gini. Ning siji. Bayar aku tetep bojomu, Kakang. Ya kok ditekno bojoku. Aku sing bayar bang. Sesuk minggu kok. Iya, sesuke. Ya sesuk. Ana nek wayang kok ngerbuk utang. Ora kacau. Mergo aku bingung. Kabeh tak doli yo mergo utang. Ngene lho, Kakang Matroji. Atau didasem. Ya wis Kakang. Yen kabeh wis dadi kebulatan tekadmu, Iya mau apa nek? Ngomong apa lek mana? Bulatan tekad iki lho. aku rasa nggondeli. Saya meneh aku ganduli mergo tetembungan ing madya sentrojo ing narsoma. Ya Allah Gusti. Mergo ana tetembungan tak warai. Ing mat Yo mantap. Sok Iku tetembungan apa? tuturi handayani. Maksude wong kowe ape pisahan karo Kang Amok. ing ngarsa Sun Tuladha Tuturi handayani. urung kok so. Ing ngarsa Sun Tuladha ing madya mangun karsa tutpuri handayani. Pecek ketitik ana rupaku Kakang. Lho kowe. Suwe-suwe. Becek ketitik ala ketara. Ala ketara Kakang. Ngono lho. Seto. Gandeng cenenge apa kowe? Gandeng cenenge apa? Kowe kok gawe paugeran ing ngarsa Sun Tuladha ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Tak gowo nek lali meneh Kakang. Iya Kakang. Kabeh wis ginares saka Gusti sing akare jagat. Mergo awake dhewe kuwi
Terono, tawarai Terono. Adikku Darmanto. Kakang Terono, Kakang. Kakang Yen pancen yen pancen sampean badhe wonten dalemipun Gusti Patih menapa kula mboten angsal dawane kok. Jawa ae kok. Aku tak neruske laku seliramu balya ana ing keraton. Iki keraton. Jajaran. Kratone negarane awake dhewe. Pokoke ning gone Wahyu Manggala, Kakang. Keraton ini Pejajaran Kidul Bungas. Ya wis Kakang, damar mancung sinupet. Lho, Damar mancung sinupet ya Mas. Iki maksude piye? Kira rampung kok damar mantung. Nggih lho, ya wis Kakang sewang-sewangan andom slamet muga-muga sampean slamet aku tak sing rekoso lah ngono. pancen aku rekoso. Yes, tutupno Kakang. Lah ngono Aku tak netepi kewajiban golek sliramu. lho. Wis ketemu apa kuwi apa? Lah aku mau kon golek glane. Lah kowe wis rene wis ketemu kok. Kowe piye lah golek jane iki lah. Kopra ora apik. Seto. Kopra iki jane sutradara kentir kowe. Jane sutradarane iki wis bener. Bener kok golek kowe ning kene kok golek terus. Maksude aku iki mang wis pikantuk dawuh merga wektu dina iki aku ora disepyoke saka Pejajaran. Ya. Merga saka impenku. Mulane kanthi kuwi aku jane ora ketemu karo kowe. Lah. Sutradara ki wis bener. Ngono. Sing delogok jaran ki kowe. Kowe kok melok rene lah apa? Lah aku kudu metu. Ora metu terus piye kan ra ketok nyambut gawe. Yo engko aman. Aku wis ndek mangi wis ora yakin, Bos. Perkara ndekne nganggo iki. Aku bocah iki somong ta ora aku wis ngono. Masa bisu kowe. Apa kowe jangka paten? Seto. Kowe kok ketok elem dendam karo Sundari perkarane apa? Iki nyerang dan mbok pecat apa tak pateni. Apa? Kakang, Apa? damar mancung sinupet. Wong nyambut gawe wong papat yo penak lho. Lah apa kok salah siji ape mbok pateni? Saweran delik-delikan kok. Hei! Pajam lu paten ya kan pajam. Kok kasih stres. Lah kabeh ape mbok pateni terus pameh metu. Petro ketoprak karo sapa kok ape mbok pateni? Bukan karek iki paten panjang paten ya. Man, Sariman. Man, kowe ngene gara-gara dalang. Dalange parani pateni pisan, Man. Dalange mulai di sana. Wong kok senengane glasra. Kabeh mau kanggo guyon samudana Kakang. Oh, samudana. Guyon samudana. Wis kamar mancung. Sinupet. Kowe terus niki laku. Aku langsung iki kok jakenan langsung ngono lho guyangan. Wani tenan. Bos, durunan 500-an nek Sariman wani mulai saiki. Ayo, Aku tanggung jawab ngawasi bocah-bocah tukang panggung. akalane pinter. Palilai. Jaluk lakone kok ngene lali. Kasane ra karuan. Aduh, yayi adikku. Banyak labu. Entut. Wis metu ket mau Kakang. Iki nek randang diprunggel. Prugel iku apa? Diketok Wis iki kene dawa-dawa dinudut. Kakang banyak blabur Kakang Kamandoko. Ayo bareng-bareng disampurnakno uripe. Oh, jangkrik. Pengen aku mati. Yo, Maksudnya kowe mbek-mbek terus dijes terus lunga ngono lho. ya ngene. Aku tak nutup kewajiban. Kowe Kewajiban. sak telune nerusno perjalanan ketoprak dalam malam hari. Wes mulai. Wis mana
bareng aku weteng ae. nepangaken kula Kamandaka. Sampean Kamandaka. Ijih badhe nderek Suwita, Den. Ngono. Nggih. Suwita ning daleme Ndorowati. Nggih. Tapi ana syarate. Syarate napa? Sapa wae sing arep suwita karo Gusti Patih kudu daftar ning aku. Leres. Sing nyateti Rokim. Nggih. Lah sing nampa administrasine aku. Kudu maringi duit. Oh, gak duwe administrasi. Lah wujud administrasi niku napa? Duit. Lah iya duit. Lah, Kula kedah setor duit kalih panjenengan. mergo aku sing anak mbarep. Pinten? Ya wis sak ikhlase ya kok 100 ta pira ngono. 100.000 napa? Nggih, 100 biasa. Kula omong ke KPK nggih. Lho, ampun ngeten. Mengke nek kula rak nusul. Mboten usah nek ngono. Lah, nggih. Wis ora 100-100an lah. Sampean kepengin suwita? Nggih. Ya wis ngiras pantes, ayo do sowan ning daleme Gusti Patih, mergo iki omahku. Oh, ngaten. Iya iki omahku lagi anyar oleh gawe. Dereng dadi. Kurang wong kendine wis ora iso bablas ngene. Lah lawange nggih dereng disuwek. Alah terae bocah bento kok. Wis dikeki gambaran orek-orekan kok. Nggih, sesuk tak suweke. Oh, ngaten. Iya, tak gawekno celurit. Ayo endah-endah yo mlebu kene Oh, bareng. ngaten. Monggo. Ya, ya. Monggo. Enten napa Ndara Putri? Kok kula niki timbali kadosipun wonten wigatos. Ana perkara aku iki kepengin rembukan. Lah rembukan napa mumpung kula ngadep? Pira dusta. Nggih. Jajal kowe nek ngerti saiki aku nek mau wis pirang-pirang taun to. Menawi- 20 taun. Pinten? Wis pirang puluh taun. Menawi mboten klentu niku 20 taun. 20 taun to. Nggih. Wis tuwek kaya ngene iki jajal. Kepatian lho urip ning kepatian donya brono kaya ngene oke. Lho urip yo ngene kok aku ora duwe anak iki besok donyaku terus tak wene sapa coba. Lah sing marahi nggih Ndara kakung pun tuwek kok. Kok banget kan. Uripku iki lho wira dusta. Ngoten niku jajal nek kepengin duwe anak. Lah jajal-jajal terus kepiye, ha? Jamu. Lho, nek perkara jamu, saben dina iki ora kurang-kurang lek aku gawe jamu. Lah aku golek jamu tekan ngendi parane wis tak goleki. Lah kula Lah niku nek nyatane ngendi ora ana dadine. panjenengan golek mubeng nganti jagate ditepung. Mboten badhe manak nek mboten ana resep kula. Lho, sik Wira. Kowe duwe resep. Lho, Resepmu iki apa coba? Kowe enehi resepmu ben aku ndang gadi-gadi duwe anak, Wira. Saestu? Iya. pun madhep mantep. Nek perkara aku kok iso lakon duwe anak, madhep mantep. Wis Nek angger iso duwe anak lho yo. alah gampil. Jamune niku gampang digoleki. Mboten sangel-angel. Ning ndi jamune tak golekane? Jamune niku jenenge linggo. Menurut aku berapa kok? Kowe do semayan kepengin gawe anak. Semayan gawe anak pripun to jenengan iki? Kakang, aku rembukan kali Wira Dusta iki kepengin ndagake duwe anak, nek dhewekne iki duweni dalan, jamu iki ning endi nggone parane tak paranane ngoten lho Kakang. Ben Ora perkara
Carane Wiradusta mau piye? Linggo. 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 Heeh. Tutukno aku tak ngono. Linggo iki apa? Linggo apa Wiradusta? Lho kok malah cengengesan? Nek jamu linggo kuwi apa? Linggi Linggo malah tak kuwi golek. linggise tangga. Napa kalih kula mawon? Kurang ajar rumah sam. Mbak anggap aku apa? Rambar sak dalan-dalan ngono. Berarti nimbang jenengan duwe bojo tuwa ora iso manah. Heeh. Mbokmu kuwi mau wis garing. Garek. Garek iki dibanyoni andolo kakung. Lah aku mbanyone iki kedhuk-kedhuke nganggo balu peceran ora metu. Lah wingi kula jajali ya ora kene kok. Lah iya. Wis tak semprot nganggo kompresor. Jane yo ngomong. Lah nggih. Lah nggih. Mbok piye iki kok? Teko-teko nimbrong kok malah mbok jajal. Kapan aku jajal karo aku? Oh. Dor. Nyapa? Menawa. Ndoro putih rak wong wedok ibarate tanah. Tanah. Ndoro kakung pacul. Pacul. Nah, mbok melok tanahe sangan. Lambemu sembrono. Tegese sangen ana sing nunggu. Sik pinyarak. Apa? Apa dah? Aku biasa ndelok tanah sing sangar-sangar. Jajal. Anggurane dideki omah. Iki mesti tak singkir. Jajal. Sawang sik, Dor. Oh, nggih. Sing penting ora kena sirup babi. Lu babi. Ngeten lho Ndoro Pate. Niki wau kan kula Sik. Lho kowe sapa? lho tak bacok ndasen aku iki balamik sapa? Aku iki kok capane mbok kongkon dadi adiem ah. Kok tak soto mencolot tenan kowe. Oh, ceritane kuwi ora tamu adul. Kamu piye le? Yo ora. Aku iki adiem, aku melok kowe ae duwe aku. Duwe aku. Lah kok aku yo melu nang iki lho. Nek pate kan duwe akeh. Niki kula wau rak teng jaba. Ya, Duwe kanca. sapa? Kamandaka ajeng sowan mriki kepengin suwita pados perdamelan. Kamandoke ndak sedulure Kamandanu kok. Nggih, Kamandanu terus dikandakno Kamadine. Ya dulure kamdi bareng. Wah. Tenan iki. Ayo nek sekirane tamu ngono Iki iki. yo mau mlebu kok malah bokan. Kim kae piye iki? Ayo. Terus kene. Terae kuwi jet goro-goro. Ketoprak anggere kakean lawang lho ngene iki. Panggung kok kok brosotan malih. Sono ae. Iku ora brusotan ya, Ndon. Apa? WC umum. Jenengan iku. Nika lho, dalam kematian iki pancen iki lawange akeh. Dalane saka kono saka kene ono. Apa nggih? Ana tamu, Bu. Nggih. Takono lho, sendor iki maksude piye? Iki karepe apa iki? Bocah saking kabur kanginan. Kok Saking kabur kanginan. Karepmu iki piye kok saking kok kabur kanginan? Bus. Terus ceblok ning ngarep omahe kula. Dadi sedulure desa PPO. Nggih, kok diblabur remason mawon. Kabur kanginan iki pasti ora masuk angin. Lah terus? Pati kocok. Ini dadan upati bareng piye lah? Maksudnya niki wau bocah niki ketelarak teng omahe kula. Lah kula rek abdine jenengan kawulane sampean. Lah kula takoki karepmu apa le? Kula pados pedamelan. Lah sing mbok tuju ndi? Kepatian. Ayo. Lah kepatian iku tan mongko tak takoki kepatian Saleh apa Jatirogo. Iya. Aku jelasno. Takoke malah kepatian Wahyu Manggala nggih mriki. Aja kakean senam. Niki Ndoro Patih Kakung, nika Ndoro Patih Putri, nika Ndoro Patih Banci. Gayane kegobrengas aku mangkel ae. Tamu tak. Takonane sing Nggih, Kakang. nggih. Cak bagus. Jangan. Kene-kene cedhak wong bagus. Aduh ya ono tamu kok bagus kaya ngene. Weling Darmanto. Lho aku iki sapa? Darmanto. Cak bagus. Cak bagus. Wonten dawuh.
kepareng kula badhe suwita. Suwita. Kados pedamelan Ndara Putri. Wah, wis ana pegawean, wis tak rangkep kabeh. Apa meneh suwita wis dijak lunga? Mbon, suwita wis dijak lunga lho ndingi pamitan karo Pak Haji. Nek perkara gawean wis dirangkep pira dusta ora apa. Nggih, dusta pinter pun. Kamandaka, ora uman gawean ora apa-apa. Ning kene yo nggih, gandeng aku iki wiwit nom nganti tuwek aku ora duwe anak, wis ora dadi. Sik. Lek nglamar kaya jaman nglamar mogol to. Aja buka wadi lho, Pak. Ora wadi. Manane perkara dekne iki real. Real. Ah jujur kok, jujur. Nek tak pikir yo bener, Den. Ana piye wong lamar ketoprak kok apik lebur dosa. Lah nek pun boten nonton perdamelan napa kesane ndelek kula macul-macul teng omah. Emang bocah bagus nek dikon mancul. Kon bali ae to. Tak dusta. Aja. Piye iki jabar ayo. Don, Pripun? sing duweni kepatihan sapa? Jenengan. Aku. Nggih. Wis wangsulan aku ngopo kowe? Ayo. Ngomong. Oh, jalan. Kampanen nek sekirane talut wis ora ana e sampan. Kamandaka nggih. Wonten dawuh. Gandeng aku urip ning kepatihan, omah-omah karo Kakang Patih iki cilik nganti tuwa ora duweni anak. Wis tembang kowe dadi wong kabur kangenan. Ning kene kowe tak pek anak ngono piye nggih? Wah, mbak anak saya semene gedene. Lah kok nek mangan boke. Anak-anak timun. Anake kon jajali dhewe. Timun saiki bunget-bunget. Nggih. Ah, bukan yo kalau ngene panjenengan kuwi. Kalau kula Ndara Putri pek anak, Ah, apa? Kowe yo tak pek anak angkat pira dusta? kula Heeh. jos Angkat junjung. mateni wong. Kowe tipe anak angkat ya. Semongi yo kowe kamandaka. Aku tak Piye melu. nggih? Gelem? Menawi kersa panjenengan kados ngaten, kula namung sendika. Tenang. Tenang apa nggih? Kan iki resik aku. Kula nggih purun. Kula nggih purun dadi anak. Apa? Kamandanu takon ana. Kamandanu. Nggih. Kowe yo kepengin duweni simbok. Purun, nggih. Kepengin duweni ibu. Nggih. Kowe yo tak pek anak. Ah, matur nuwun. Ya. Anak bebek. Lah iku. Ora rampung kok. Lah nggih. Pun saniki berat niku napa kamandaka jenengan pek anak. Kowe kepengin di anak. Nggih. Pirang puluh tahun. Kok pirang puluh tahun pira? Orang duwe anak pirang puluh tahun. Lha aku mau karo jenengan iki lho meh 20 tahun ra duwe anak. Pirang puluh tahun ku ora diundang ibu. Lho, lah aku yo wiwit aku mau karo panjenengan dak yo ora duwe anak ora diundang ibu. Niate kowe duwe anak. Kepengin di anak. Lah, aku Kon tak ngundang lah mengko dhisik to Kakang. Lah kowe arep omong kok selak. Lah kowe bareng njaluk di pek anak ngono. nggih Kanjeng Ibu. Kir, kaman joko kir. Anak kita Iki lho. Saiki kowe wis dadi anakku yo nggih kaman joko. Aku selak kepengin kok undang ibu nggih. Muga ya kowe gelem nampa aku dadi ibumu. Coba aku tak ngrasake yen aku mbok undang ibu kaya apa nggih rasane atine ibu. Ngaten nggih. Kanjeng Ibu, kula ingkang badhe mituhu dawuh panjenengan. Kanjeng Ibu kowe ndang Lho ya sak malah setruke omah. Terus aku usus kowe. Lah kok Iku mau saking ceket kaya wong setruk. Aduh. Iku saking bungae. Ya, saking bungaku yo ndor. Jenengan mau mboten Aku saiki. Asa aku tak sik, Gel. Kamandaka. wonten dawuh Ayah wis Masa kan nyeluk ayam? ayam. Ayah ora duwe anak.
Rama. Kamando. Hukum siapa sih nanti? Ayo kue. Saya dorong-dorong aku. Bapak, kue liye. Kira aku ora kepenak. Kira aku ora kepenak. Ora iso lho kowe liye kudu diundang. Kowe urung tau diceluk Pak Lek. Lah iki. Ben padha krasa. Perasaan hatimu piye? Nah, ngono. Pikiranmu benar. Iya. Cuk. Dawuh, Kamandaka. Wonten dawuh. Cuma. Pikiranmu ora kepenak. Ngono. Ngono iku nek ape gawe temangan iki rek digawe ning mburi. Dadakan. Ya apa kowe mulai ra balik-balik. Ora sih, aku tak mulai sediluk. Iya. Kopi disiapno ora teko. Aku ning gebrakno iki sakit. Nek ucul. Ala kowe sing Wah, wese. Mpun tapi nggih. Kamandaka. Sawise dadi putrane Rama tindak lomba ning Kali Logawa dawuhe Kanjeng Bupati Kandandha. Ayah karo ibu. Ayah karo bunda. Ayam karo mentok. Rama karo ibu tindak ning Kali Logawa. Kowe pidalem karo kene. Kowe mengko ben ndereke karo almarhum Sendor. Almuharram Sendor. Iki pejajaran kono Islame karo Wiradusta. Oh, nggih. Karo Rahim Sanjaya. Nggih. Aku tak budal dhisik ya, nggih. Wonten Kanjeng Rama, monggo nderek. Mboten kepareng, Derek. Suarane kok ngluwidan. Rama nyuwun pamit sih ya. Kowe nang ana kepatian wae. Ya Wiradusta. Nggih. Jaga ya. Nggih. Lek. Wah, sak atrine. Ngendikane Rama mau arep tindak lelomban. Lancing. Aku rentuk lunga-lunga Rentuk. ning Rentuk. kepatian wae. Ning kepatian. Dikancani sampean sak atrine. Ya. Jane lelomban iki ana apa to, Lek? Kabeh putra-putra iki padha pamer busana, pamer pasangan sing wedok ayu sing lanang ganteng. Anake kuwi 44 duwe bojo kabeh sing durung siji. Sing Sing super paling ayu. cilik paling ayu. Iya. Lasrip jenenge. Salah. Sapa? Yupi. Dadi ana sing ayu. Ana sing ayu paling cilik. Ja. Lek. Omahe dulur lanang demit ki rak rono terus rono ta, Lek? Ya iki kalau rono. Ora rono ta. Iki kalau anggere kok pertelon karo bablas rono iku. Iya. Wis tutup. Ora ket. Lho ya. Wah, nglimpe wae. Kacau iki. Bocah iki pokoke cah lecep nglimpe. Wis beto. Ora entuk melu kok malah lunga. Libet tutup. Mumpung malah ada ayo.
sing bakale arep dienggo liwat para putra mantu karo putra-putrane. Bareng aku mbok omongi jare ana sing ayu dhewe mau Sing ijeh cilik. aku rumangsa kepengin ngerti lek. Aja. Kabeh iki bahaya mergo adat sabene sapa wae sing nganti ngerti lumakune putra-putrine lan putra mantune iki bakal dihukum. Mulane aja, mulane Ndara Patih ora entuk sampean melu. Lho, gebrutuke apa? Ayo duduk iki.
Sing wedok linggih malah kaya kebrekan truk tronton aku. Mangguk ngono. Alah, gayane kowe yo senai mati. Jaki. Ayo kene ayo. Alon-alon. Aku iki karo udun nek kapireng Kanjeng Bupati. Ayo panjenengan iki lho, gendang gelis nek mlaku iku. Ya jane yo ora mau. Anomu ketabrak ndas. Utama. Bola bali ra katenan. Ayo tutupin namaku. Monggo. Rama nyawang kadang-kadangmu sarimbit. Kok mongkok jare tunggaling Rama. Lho. Andalan kebak watu sikirke. Oh nggih wis tak. Goleke, pikirke. Ngalang-alangi arep liwat. Apa? Wes, dereke. Monggo, Wah, terai matane. Ngantek udut keconyok aku. Wis lunga apa durung? Wis. Ana semere yo. Kok wis do sak pasang. Sing putra sing paling ayu rong liwat iki. Dadi Sik. Kembange Ndara Putri. Lah iki apa iki? Lah kowe kok malah entuk hadiah to, Dot? Oh, lah kowe kok entuk kacamata ta, Pak? Berubah. Iki karepe piye ya, Lek? Aku kok malah nemu nek delok lirike Ndara Putri. Iki angger ngikno sampean sajake semu mesem. Angger ngikno sampean semu mesem. Iki ana tanda-tanda kita cinta. Ana musike jebule. Ana tanda-tanda sing iso nyenengno atine sampean. Lah terus iki karepe piye? Tapi bahaya. Bahayane Mergo ketat kraton Pejajaran ki paribasane laler kemliwer bakal kena sawer. Nek sampean iki cilaka. Kudune Piye yo, Cah? Kudune piye? Wis ayo do ditutno mbok menawa Ndara Putri ana ngerti wektu sampean kita atur. Nah, ngono ayo.